Joyo Pitono Sekar bau nengoneng jantur negari pundito ingkang kinaryo kukukaning karyo sedalu mangke namung anyaryo saken negari jurang parang ingkang kinaryo purwaning kawi wah eko adi doso purwa mindra rodro kaping sosro bahwono wawadah eko sawiji adi liluwe doso 10 purwa wiwitan minder mubeng sosro sewu bahwono jagat sabto pitu senadyan to midero sejagat pramundita boten badhe angsal kaping sabto boten kirang titahe ngerca padha negari sinangga ing pratiwi kasongane ngakasa kapit ing samudra dasar kata ingkang sami anggana raras nanging upama ngupaya negari satus tananto kalih senadyan 1000 tanjangkep sedasa mila patut menggah kangge pawitaning cariyos ukir pasir loh benawi ukir pasir wedi loh rawa benawi bengawan tondo yen ing negari jurang parang sawijining negari ingkang ngungkuraken tanah pegunungan ngiringaken tanah pelayaran nengenaken tanah pesabinan ngedepaken bandaran angresnya sal siti pasir padununganing kita lebet panjang akunjung punjung luhur kawibawane ngantos kalpa saking lintu negari yening jurang parang sawijining kita ingkang gemah ripah roh jinawi karto dasar yora harjo apa kang kinarya tondo kelawan bukti menawa negara iku rejo para among tani ingkang samyana rakisma tegese wong tani kang padha mola lemah sami mungkul pengolaing tetane agenging pamedal bumi sami pinupuk sami rinabuk den cecekaken kelawan aliraning tirta amri aja nganti ana kedaden sifat manungsa kekirangan sandang kelawan pangan senadyan toh ingon-ingon apa nang raja kaya bebek ayam lembu mendo maesa yen jam 6 esuk padha gelar ana ing pangan setengah 6 sore padha mulih menyang kandhane dhewe-dhewe apa maneh bab anane nang kuda kriya kundagi sangyang gerji jrenggi gemblak wong matri senadyan toh cetak gua bakulang saka ing liya praja yen diaga akeh kauntungane sampe anggone ngingoni sikep lawan rabine akeh bakul kang padha ramule menyang negarane sami beboyong dateng ing negari jurang parang sakadang pramiline saminta karo sedaya sami pindha panti yening jurang parang ya sampe
resmining widodari ana endang-endanging piyai wadon ana paraping pandhita semuning raja sangga paring nama gancang paring juluk sinten tawa sing murbeng alam ratu wonten negari Jurang Parang panjenenganira ingkang kekasih Sang Maha Prabu Kumbara Dewa asmane Sang Prabu Kumbara Dewa suwijining narendra ingkang mahambek sepuh mahambek pandhita tawa modhok mudang elmu bentur kelakuan wiwit alit anggenira gandrung-gandrung kawan kaweruh ana basan nundik tanpa sutang miber tanpa suwiwi alus tan kena jilumput kasar datan kengang ginrayang dasar mahambek berbudi bawa leksana ambeke para marta nindaken tanita samaita saraita dermawita semseman olah kesyutan remen ngolah pengadilan karep angolah kaprajuritan narsudi dateng raing tata krama pramila sekataing warga sentana sami ajrih asih dateng panjenenganira Sang Prabu mandhar boten wonten ing lebeting negari kemawon senadyan tanah sabrang kathah ingkang samya sumawita ngaturaken peni-peni raja peni guru bakal guru dadi dening sinten ingkang wonten sengandhaping Sang Prabu Kumbara Dewa menika abdi kinasih Kilurah Togok ya Kilurah Tejo Mantri ya Sang Hyang Surya Tembara ya Sang Hyang Tejo Maya ugi Sila Kelu Astu Ngapurancang Batan Situ Jonggo tumanglung mustaka kadya kajeng ing pertiwi menawi kadulu kadya ngares padha sowan wonten ing abiyantara Niranata dening sinten ingkang mangayun sowan wonten ngarsaning Sang Prabu Kumbara Dewa mongko dalem ingkang sinuwun ingkang dedunung wonten ing dalem kepatihan pinaringan asma Rekyana Patih Dibya Mamangkara asmane Patih Dibya Mamangkara ingkang kinarya adul aguling para prajurit bebetengi para wadya bala wonten negari Jurang Parang Sila Kelu Astu Ngapurancang Batan Situ Jonggo tumanglung mustaka kadya kajeng ing pertiwi menawi kadulu kadya ngares padha sowan wonten ing abiyantara Niranata dening sawingkinging Rekyana Patih Dibya Mamangkara menika tumenggung wingkinging para mantri bupati ingkang samya seba bepenuh wingkinging Ludra Harimaya Ludra Madenda wingkinging Ludra Madenda Ludra Manggawa
wingking ing Ludra Manggala para mantri bupati ingkang samya seba gumetuh menawi mangetan jeduk ringin kurung menawi mangilen jeduk kandang macan sinendenan para kawula ingkang samya seba dadi kaya daya-daya pancak swijining alun-alun aturaning kaya segara bena makna bena banyu dening sinten ingkang Ludra Harimaya para mantri bupati ingkang samya seba gumetuh menawi mangilen jeduk kandang macan ketingal lira nganti kaya amber iya
Bungah raos tunggaling yayi dibyo mamangkara Dewa Ratu Jagat Sanghyang Binato yo dewa yo pangestungkara inggih Gusti nimbali ingkang rayi dibyo mamangkara sinuwun opo marmane nganti semu kahanan iki ora liya panjenengan ingsun dupi anani piyambering para kawula luwih-luwih bareng amuninganing para sawan ana ngarsaku kene jajal bagyo sapraptanira dibya mamangkara ilalah inggih Gusti sederenge rumentah sedawuh dalem ingkang sinuwun kajadong asta kula kekalih kapecak wonten sanginggiling mustaka kawulingga Danumurdaya goluk bijil saking retna kenaka retna gumala rema seyuta luguting kolang kalih sumerambah dhateng jasating guwa garba mugi anggetih ana kang dalem setetes andaging ana kang dalem saempal mawa ana dados jimat kayuwana tir ketirambenganing manah dalem sramba bumitir sumilir samirana nanging dupi tan wonten kecaosaken raos penggalih asrepindo siniram daya wayi mekaten raosipun panggalih iya ya syukur kalamun bener atur para kang semu dibya mamangkara wa inggih Gusti nimbali ingkang rayi dibya mamangkara sinuwun dikepenakno anggonira lelungguhan aku sumedya ngaturi prembagi sawaning abdi kinasihku Kilurah Togog uga melu magelar ana ing madyaning pasawanan kene dibya mamangkara wa inggih Gusti inggih sinuwun senadyan toh jeneng silirane Togo kula nimbali kula pun Togog kula ngaturaken sungkem bekti kula mugi punjuk dumawah wonten ngarsa dalem Gusti kula Prabu Kumbara Dewa Ratu wonten jurang parang riki Gusti iya Togo sungkem pangabektimu tak trima kanthi bungaing pamikir tak trima kanthi legawane panggalih pangkumu pangestawaku enggal ditampanara Togo oh nggih sewu kapundi Ndoro
Kula tramiasta kula kekalih mugi dados jimat kula gesang wonten alam bebrayan ngriki Ndara. Iya Togo dikepenakno anggonira lelungguhan yoga. Aku sumedya wawang sabda bab tata rakiting kraton Jurang Parang kene karo Gustimu Gustimu Dibya Mamangkara Togo. Oh nggih. Rumaos kula kok boten kirang-kirang sepeda sowan wonten ngarsa dalem Gusti kula Prabu Kumbara Dewa Ratu wonten negari Jurang Parang riki. Monggo Gusti. Iya Yayi Dibya Mamangkara. Nimbali ingkang rayi Dibya Mamangkara sinuwun. Lugune mangkene lho Yayi, lugune kaya mangkene. Ora kurang jeneng para kawula kang wicaksana, ora kurang jeneng para kawula kang kesinungan kautaman. Nanging saka rumangsaku ora ana kang bisa ngejung gumbala pinuju ruwet. Madana pamikir kang kapinujon peteng iku mung kejaba sliramu Dibya Mamangkara. Mula kanan adoh ingsun awi cedhak malasun raket kaya parang Dibya Mamangkara. Pawartaning kraton Jurang Parang kene Dibya Mamangkara. Dewa Ratu jagat Sanghyang Binathara. Wae nggih Gusti. Menawi kadangu wontenipun negari Jurang Parang riki. Kraton Jurang Parang riki senadyan to kepetang asma kados dening negari alit mekaten. Nanging umpami wonten bebanding Kraton Jurang Parang riki boten badhe kedadosan kontit, boten badhe kawon wontenipun negari Jurang Parang riki. Mandar Lintu Praja menika nyebataken bilih Kraton Jurang Parang riki suwijining negari sing gemah ripah lojinawi karta turya raharja. Bila wontenipun negari Jurang Parang riki boten badhe kedadosan kontit, boten badhe kawon wontenipun negari Jurang Parang riki sinuwun. Iya menawa netepno atur para Dibya Mamangkara. Kraton Jurang Parang iki suwijining kepitung kaya dening negara cilik. Tapi kalamun kabanding kelawan liya negara ora kari tata rakiting kraton Jurang Parang kene. Mandar Lintu Praja iku nyebatno bilih Kraton Jurang Parang iki suwijining negari sing gemah ripah lojinawi kerta turya raharja. Mula Kraton Jurang Parang iki ora bakal kedadian kontit, ora bakal kari tata rakiting Kraton Jurang Parang kene. Iya Yayi, syukur kalamun bener atur para kang semono. Dibya Mamangkara, lugune aku iki lak suwijining ratu sing kepotangan Dibya Mamangkara. Kepotangan apa sih? Mung kepotangan wicaksana kawicaksanan ingsun kang ana kraton Jurang Parang kene Dibya Mamangkara. Yayi Dibya Mamangkara. Ilodya inggih Gusti. Nimbali ingkang rayi Dibya Mamangkara sinuwun. Kira-kira lho Yayi, kira-kira apa ya isih ana kang bakal para aturna tumrap paseban Respati pasewatan dina samengko. Menawa ana kang bakal para aturna ya enggal matura Yayi. Mumpung
Panjenenganing suniki isih ana madyaning pasowan matura kang cetha dibya mamangkara Dewa Ratu Jagat Sanghyang Binathara wae Gusti wontenipun negari Jurang Barang riki kathah para prajurit ingkang samiya gelar sega murub muncar busananipun pating klebyar pating klebir pindha puspita ingkang kapinujon anjerah ing pertamanan napa ta mekaten menika kala wau boten bingahaken raosipun panggale mestinipun ngaten rak kasinggihan perang nanging sedaya menika dawahipun kok poso wangsul rumaos kula Koko Prabu menawi kapinujon eneng kados dening Sela menawi kapinujon wening kados dening Tirta tigang prewatangan tan kersa ngandika menapa ingkang dados darunane panggalih menapa Koko Prabu pun kawula nuwun sandika dawuh kula lugune mangkene dibya mamangkara lugune kaya mangkene mula pun kakang iki ora dawuh setembung-tembung tigang prewatangan ora dawuh setembung-tembung nganti kaya dening suwijining jalma kang sinamber gelap tuna cinebak kaya luput sinenggrang sardula kang galak ora ana liya mung kejaba kraton Jurang Barang kene dibya mamangkara iladyalah inggih Gusti lajeng wonten menapa sinuwun kraton Jurang Barang menika wonten menapa Gusti para ya wis mangerteni Yayi para ya wis mangerteni kalamun kraton Jurang Barang iku kena siku denda durakaning dewa kena wewele ing Jawata akeh para kawula kang esuk lara sore beboyongan menyang ing makam sore lara esuk beboyongan menyang ing pesarean dibya mamangkara aduh Yayi menawa pun kakang iki ngengeti kedaden ana kraton Jurang Barang itu atinipun kakang sedih atinipun kakang ki judhe pun kakang iki jeneng ratu Yayi iladyalah inggih Gusti ingkang rayi menawi amuningani
para kawula wonten negari Jurang Parang kathah ingkang sami pejah, kathah ingkang sami sakit. Mandar boten namung kawula kemawon, tetaneman jejukulan kathah ingkang sami pejah sinuwun. Raja Kaya kathah ingkang sami pejah Gusti. Iya Kyai. Lah tapi jeneng pun kakang iki ratu de. Jeneng pun kakang iki ratu Dibya Mamangkara. Ana kedaden kang semono pun kakang ki munggah menyang sanggar Buwana. Muja sawantah mitekur sejati nenuwun dhateng ingkang maha kuwasa. Anggonku muja sawantah mitekur sejati pun kakang iku antuk hidayah saka sing gawe urip Dibya Mamangkara. Iladialah lajeng hidayah menapa ingkang panjenengan tampi perang. Hidayah menapa ingkang panjenengan tampi Gusti. Iya, hidayah iku tegese ngono petunjuk pituduh. Menawa diterusno hidayah iku wal inayah, petunjuk kang sak temene, petunjuk kang kudu diyakini kebenaran. Lah hidayah sing tak tampa Dibya Mamangkara, Kraton Jurang Parang iki bisa wulya jati wuni maneh kalamun diwusadani sirahing panengahing Pandhawa Arya Janaka Dibya Mamangkara. Iladialah dados hidayah ingkang panjenengan tampi bilih tambaning Kraton Jurang Parang niku kedah diwusadani sirahing panengahing Pandhawa sirahing Arya Janaka sinuwun. Iya Yayi, kudu disrananing sirahing panengahing Pandhawa, disrananing sirahing Arya Janaka. Mula sliramu tak timbali ana nggoning Kraton Jurang Parang kene iki Yayi. Arep tak utus tindak menyang kasatriyan Madukara. Apa ya para saguh Yayi? Kalamun tak utus tindak menyang kasatriyan Madukara Dibya Mamangkara. Kakang wonten bebasan potong binalangaken remuk sinawuraken rebut banten tawuring praja. Benjang menapa ingkang rayi pejah menawi boten labet lapuh dhateng Kakang Prabu Kumbara Dewa Baratamtu ingkang rayi saguh boyong sirahing panenggahing Pandhawa Arya Janaka. Saguh juwing-juwing Rejuna. Baratamtu Arya Janaka bakal kula damel bengkat sirahing Rejuna. Oh dadi para saguh ya Yayi. Para saguh. Inggih Gusti. Baratamtu ingkang rayi saguh sinuwun. Iya. Syukur kalamun bener atur para kang semono. Toga kula nimbali kula pun togok Dara Kraton Jurang Parang bisa mulya jati wuni maneh kalamun ditambaning sirahing Arya Janaka ditambaning sirahing Rejuna Toga. Oh nggih, nanging nuwun sewu lho Ndara. Nuwun sewu. Kula niki kepitung pamomong dika. Menawi wonten lupat luputing dika pun togok niku wajib ngemutaken. Lah kekarepan kula lho Ndara, kekarepan kula tambaning Kraton Jurang Parang niki monggo didolekna tamba liya. Amun damel sangsarane liyan ngoten.
monggo nglampahing salat dalu dzikir wengi nuwun dhateng ingkang maha kuwasa supados dika niki kesi saged mulya Jatiwuni malih kraton Jurang Parang ampun damel sangsarane liyan ngoten langkung-langkung damel tumbaling kraton Jurang Parang niku sirahing Arya Janaka kula umpamakna ndika niki mangke gak ana gawe ndolek gawe gak ana perkara ndolek perkara glandang carang saka pucuk perkara gedhe sing mburi lah sing badhe ndika boyong dhateng kraton Jurang Parang niku lho sinten panengahing Pandhawa Arya Janaka Rejuna niku lho sinten Rejuna niku jagoaning para dewa jagoaning dewa kayangan Suralaya pinundhut Mintasraya kaliyan ratuning dewa rikala semana Arya Janaka niku mertapa wonten dempok pertapan Indrakila peparat Begawan Mintaraga nggih cipta wening Minta niku njaluk raga awak Arya Janaka niku sampun saged njaluk liwat awake dhewe ciptaning wening paningale wening batine lah rikala semanten niku wonten Ratu Imantaka Prabu Nirbita nggih nirwata kawaca ngebak kayangan Suralaya ngarepaken Betari Supraba dewa sak kayangan niku mboten wonten sing saged ngalahno Prabu Nirbita nggih niwata kawaca niku ngoten nggih dipejahi kaliyan Rejuna dipejahi kaliyan Arya Janaka mila Arya Janaka ginanjar widodari petung perkawis Supraba ini mayang Sekar mayang Sari Dursinala Dursinalawati kaliyan Darsanala kagungan putra Bambang Wisanggeni nggih Wisageni Longgit Wisageni lah Arya Janaka niku klebet Pandhawa Pandhawa niku pepethetaning para dewa jagoaning para dewa langkung-langkung para Pandhawa niku wonten sing jaga wonten dalange dadi Pandhawa iku ana sing jaga tapa ana dalange lah sing jaga para Pandhawa iku sapa tapa sing jaga para Pandhawa niku mboten wonten lingku kejawi Ratu Diwarawati Bathara Kresna Kresna niku lho sinten Kresna niku titi sing Sang Hyang Bathara Wisnu macan engyang Suralaya prajurit kayangan Suralaya lah niku manitis dateng Kresna Wisnu niku manitis dateng Kresna wonten sing ngarani jare Kresna niku Harisna niku maksuding penjaga ora ana sing dijaga Kresna kejaba Pandhawa apa Pandhawa kok dijaga karo Kresna merga Pandhawa cacahe ana 5 diratoni kaliyan sinuwun Kuntadewa wonten sing ngarani jare Kuntadewa niku Kuntadawaun unta ana sira dawa untamba tambane Pandhawa wonten tangane Kunta merga Kunta nggadha jimat kalima sada kalima syahadat syariat torekot hakikat marifat
sahadat sekarat manggone niku tenggene negara Ngamartalaya. Ngamar niku manggon Tanata Layapati. Tiyang Ngamarta niku sampun wonten tatanan pati. Pati sakjroning urip. Napa pati sakjroning urip? Tiyang salat, tiyang sembayang. Lah niku badhe ndika rusak. Boten cilaka andika mantu. Pun monggo tambaning kraton Jurang Parang iki monggo didolekno tamba liya lampahing salat dalu ndekir wengi njaluk nang sing gawe urip supados kraton Jurang Parang iki wulya jati wuni malih ampun damel sangsarane liyan ndoro. Kula pamakna nika niki gak ana gawe ndolek gawe, gak ana perkara ndolek perkara nglandang carang saka pucuk perkara gedhe sing mburi ndoro. Ora kok ora. Aku ora peduli rejuna jagoaning para dewa. Aku ora peduli Pandhawa kepesetaning para dewa. Kresna titi sing Bathara Wisnu. Aku ora mentala tapa. Aku ora mentala kalamun ndeleng para kawula ana kraton Jurang Parang. Aku ora peduli tapa. Oh, nggih duka malih. Waton kula dados pamomong dika niku sampun ngemutaken. Nggih duka malih monggo kersa. Iya tapa, Yai Dibya Mamangkara. Dewa Ratu Jagat Sanghyang Binathara. Wae nggih Gusti. Nimbali ingkang rayi Dibya Mamangkara sinuwun. Bubarna pertemuan agung kraton Jurang Parang Yai. Ayo mangkat menyang kasatriyan Madukara. Boyong Arya Janaka Yai. Ilodiyal inggih Gusti, inggih sinuwun. Menawi ngaten kula duri nyekecaken anggen panjenengan pinarak ingkang rayi sumedya mangkat dhateng kasatriyan Madukara werang. Oh iya Yai, iya Dibya Mamangkara. Menawi ngaten kula duri kantun pinarak Gusti. Gusti sumedya mangkat dhateng kasatriyan Madukara sinuwun. Iya Dibya Mamangkara. Tak pangestoni kaya banyu mili Yai. Tak pangestoni kaya banyu mili. Tindaka pitung tindak. Aja gampang tumoleh kalam durung jangkep pitung tindak. Ndak lebur sengkalam. Muga kasembadan boyong Arya Janaka Dibya Mamangkara. Wae nggih Gusti.
Puntagapndara ayo tutno aku ya Kowe ayo tutno aku tak munggah menyang sanggar buwana tata muja sawantah mitekur sejati muga Gusti Mudibya mamangkara kasembadan boyong Arya Janaka tapa oh nggih suawi kula dherekaken kaliyan kula Puntagapndara iya tapa anyrosaken Sang Prabu ingkang sampun jengkar saking pinaraan kursi gading ngungkuraken dampar kencana anyrosaken guguping perseban Jawi dasar wonten ing negari jurang ora tau mambet gondo gandaning Sendawa mambu gondo gandaning Sendawa dilai para kawula tasih ana golong mangulon yama golong mangetan bendara madosing kawula kawulaning ngolating bendaraning ributing saling ayu dasar kepireng krincing
kendali brengenging turangga gembladaking kreta bledo sing selak surat kedas wong keplok kaya bedaya tambun drodo sidor pating jembanggol suling ingkang pating jumlerit dadosaken guguping para kawula wonten negari Jurang Parang ojab sinten ingkang mandhap saking Sitinggil Bang Binaturata negari Jurang Parang Rakyama Pati Dibya Mamangkara medal dateng madyaning alun-alun kinaya pangsogo para wadya bala amber wonten alun Jurang Parang